Ya Allah Pepi, enggal dina, enggal bengi ribut bae karo wong karo mertua. Lantarannya sepele sira Pep. Lantarannya mertua mundur-mundur bae. Bos Jepang, bos Jepang. Ada itu katanya itu tu. Ora isin, ora wingin, ning sekabeh lingkungan. Wong bener ketemen, wong salah getaran. Wong kada dicerita. Jepang apa nih?
kita si jimaning itu. Oh kada dicerita mamaku sakit mertua, urusan rumah tangga Kang Yono bosilik sayang, sing duwe bosilik sayang wong cangkring oh Kang Yono. Wong cangkring ki masa Allah, wong cangkring mana? Wong cangkring bosilik, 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 bosilik. Kanggo Kang Yono bosilik, bosilik tolan deh. Ajar terus, mame sapa kini? Bosilik bae, bosilik, bosilik sing de cangkring. Lintang travel, lintang travel terus, lintang travel hajar. Barang kita wong larat, sing duit Taiwan sayang, tapi kita wis pasrah karo Kang Maha Kuasa. Satu antara dua rombongan ini sirah miliar, wong Ciburang, Mama Ulis Ciburang. Mimi Ulis Ciburang, apa ning kita Mimi Ulis Ciburang, Mimi Ulis Ciburang, ora isin ora wing ning sekabeh lingkungan. Mamae Alexa sayang, mamae Alexa sayang, Mama Alexa, Mama Alexa, Mama Alexa, Mama Alexa terus Mama Alexa. Oh kada diceri Dimas, Mimi Dimas, Mimi Dimas, Mimi Dimas, Mimi Dimas, Mimi Dimas, lintang travel, lintang travel, Mimi Dimas, lintang travel, Mama Dimas, Mata Nuwun.